Pengen sing bahagia nggih. Piye saiki ben uripke barokah lan bahagia. Ngoten nggih, Bu? Nah, ngoten lah. Nek menurut konsep agama nggih menika dengan kolban syakiron. Napa, Bu? Kolban syakiron. Kolban iku ati manah. Syakiron iku ingkang saged selalu bersyukur. Nggih bersyukur nggih. Dadi ben wong iku atine tenang, ben atine seneng, uripe tambah apik, niku uripe atine digawe bersyukur. Enten lho. Kok ati, Bu? Ati niku manggane teng dada napa teng bokong, Mbak? Dada nek teng iki mboten ati nggih. Makane kula nyebute ngeten. Manah ati ingkang saged bersyukur alhamdulillah. Dhisik awake dhewe niki mboten wonten nggih, Bu. Sakniki enten urip. Alhamdulillah. Lan suatu saat nggih badhe mboten wonten. Teng pundi nek mboten wonten kita? Teng Asem Legi napa teng pundi? Terakhir teng Asem Legi nggih, Mbah mriki. Napa wonten lah suatu saat benjing mriko lah. Mumpung dereng mriko, monggo kita didamel bersyukur. Lah syukure piye, Bu? Ngoten nggih. Syukure didamel ibadah. Kula lan panjenengan ngeten niku ngaji sesarengan, ndonga sesarengan kalih Mbah Kyai Miskun ngeten iki jenenge nggih bersyukur. Nah, saiki carane bersyukur piye ngoten nggih, Bu? Nek wujude damel ngaji, ben iso bersyukur ati ki piye, Bu? Kita angen-angen nikmate Gusti Allah. Kita niku lho, Bu, Mbak, sedaya niku diparingi paningal nggih. Diparingi paningal saged ngingeti, diparingi napas iso ambekan, diparingi suku walaupun kadang linu nggih, Mbak. Cekot-cekot napa linu, apa boyok linu, tapi saged mlampah. Alhamdulillah. Kek wetes nggih, wetes angkas alhamdulillah. Teriki lak tesih saged maem to dina ping kalih napa ping 3? Ping 3 lah nggih alhamdulillah. Nggih. Saged maem nggih alhamdulillah. Lah niku saged angen-angen ngoten. Insyaallah manah saged bersyukur. Lah sing nomor kalih ben saged bersyukur ngangen-ngangen napa niku sapa sing maringi rezeki sinten kinten Allah. Aja ndelok jumlahe rezekine napa tapi ndelok sapa sing maringi rezeki. Kaya nun sewu sakpomo kula diparingi pulpen kalih Pak Presiden. Aja didelok pulpene nggih, Bu.